Halo putra putri sing ayu-ayu lan bagus-bagus, ketemu meneh karo Bu Sari. Dino iki putra putri bakal diajak sinau tembang pucung. Tembang pucung yaiku tembang kang kalebu salah sawijining jenis tembang macapat. Tembang macapat iku cacahe ana 11, yaiku mijil, masku mambang, sinom, durmo, asmorodono, kinanti, dandang gulo, gambuh, pangkur, megatru, lan pucung. Dino iki putra putri bakal sinau tembang macapat yaiku tembang pucung. Tembang pucung iku kalebu tembang cilik. Watake tembang pucung sembrono parikena. Gunane tembang pucung kena gawe parikan utawa pedhekan. Dalam bahasa Indonesia biasa disebut dengan teka-teki. Supaya bisa mangerteni isine tembang pucung, kudu bisa mangerteni tegese utawa karepe tetembungan kang ana tembang iku. Saben tembang duweni aturan dewi-dewi ngenani guru gotra, guru wilangan lan guru lagune. Apa iku guru gotra, guru lagu lan guru wilangan? Guru gotra yaiku cacahing larik saben sak pada, jumlah baris dalam setiap paragrafnya. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sak gotra, itu jumlahnya suku kata dalam setiap baris. Sedangkan guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gotra, huruf vokal yang ada di baris terakhir dalam setiap lariknya. Berikut kita dengarkan lagu tembang pucung dulu ya anak-anak. Bapak pocong tutu watu tutu gunung, sabamu ing sendang pencokane lambung kering, prapteng wisma si pocong muntahku waya. Saka lagu sing wis dirungokake mau, kita bakal ngitung jumlahing guru gotra, guru lagu lan guru wilangane tembang pucung. Ana baris pertama bapak pucung dudu watu dudu gunung. Kaping pindhone sabamu ing sendang, pencokane lambung kering, prakteng wisma si pocong muntah kuwaya. Dadi tembang pucung iki ana patang larik, guru gotrane ana patang larik. Gene guru wilangane utawa jumlah suku kata tiap barise saka baris sing pertama bapak pocong dudu watu dudu gunung.
Jumlah suku katani ana 12. Sabamu ing sendang jumlahe ana 6. Pencokane lambung kering jumlah suku kata ana 8. Prapteng wisma si pocong muntah kuwaya kuwi ana 12. Kene guru lagune utawa tibaning swara ing pungkasaning gatra, huruf vokal terakhir dari setiap baris. Baris yang pertama yaitu adalah huruf U. Baris yang kedua ada huruf A. Baris yang ketiga huruf I. Baris yang keempat yaitu A. Jadi bila dirumuskan, guru lagu lan guru wilangane tembang pocong iku 12 U 6 A 8 I 12 A. Saka tembang pocong sing dilagokake iki mau ngandhut teka-teki utawa bedhekan. Sing perlu digatekake yaiku sendang kuwi artine danau, lambung kering iku pinggang, kuwaya iku banyu utawa air dalam bahasa Indonesianya. Sing dikarepake si pocong yaiku klenting. Iki tulodone wong ngangsu kang nganggo klenting utawa wadah banyu. Sabanjure ana tembang pocong meneh. Ayo coba bareng-bareng digatekake. Bapak pocong renteng-renteng kaya kalung, dawa kaya ula, pencokanmu wesi. Sing disapa si pocong mung turut kutha. Perlu digatekake wesi miring iku sing dikarepake yaiku ril utawa dalan sepur. Barang sing dikarepake si pocong yaiku sepur. Sabanjure ana tembang pocong meneh yaiku bapak pocong gedhe dhuwur padha gunung, asalmu ko sabrang ngon ingone sang bupati. Yen lumaku si pocong lembean grono. Perlu digatekake tegese tembung ko itu saka, sabrang kuwi luar pulau, ngon ingoni yaiku open-openane, lumaku kuwi mlaku, grono irung. Sing dikarepake tembang pocong iki yaiku kewan gajah. Dadi tembang pocong mau bisa dienggo bedhekan karo kanca kancane. Ngono mau pelajarane tembang pocong dina iki. Ketemu maneh pelajaran sak banjure. Matur nuwun.